kon miwiti kolah kridaning sanjata putra dewa niji manunggaling praja tangguh lawan diktoyo nrapas mungso datan kikrik ungling yuto sun satrio sakti ingsun dosa wilukrama pun rama ingkang prapta nggir duh rama dilaji kula wonten timbalan ing kadhawuh dikepenake anggonmu mapan ing ngarsaning pun kakang kula nuwun inggih garwane ingsun yayi Yayar Kian Sinto. Nuwun inggih, sinuwun. Coba sawangen putramu. Sapa wonge sing ora seneng? Sapa wonge sing ora mongkok penggali nyawang bocah. Ora mantra-mantra biyen nalika isih bocah. Saka rumangsaku nakale ora jamak ning bareng akhir dewasa. Pinter. Sinto kabeh pi mau ora mokal awit saka panggulawendahi bune yo siadi mulo kang saka kuwi Yayi Sinto ngunjukake syukur ing ngarsaning Gusti kang ngekawasa dene siadi darbe putra kaya mangkono Yayi kula nuwun inggih sinuwun kabeh ku mau saka panggulawendahe Siadi kang pinter kang ndadekake putramu Sidasa Wilukrama dadi bocah sing tansah nengenake marang kautaman sing tansah ora lali marang Subasita lan tata krama orang mengwake marang para kawula sanadyan kabeh direngkuh padha Yayi Yayi Sinto inggih saking kula wonten panjenengan kalem iya
nanging ibune darbe. Dosa Wikrama. Kula timbalan ing ngadhawu. Yen sun waspadake. Anggone sira tansah ora kendhat. Anggone kegladen ulah kridaning kaprigelan. Tata rarajaning praja. Kang samengko nggir dosa Wikrama wis trep lan pantes ing tembene jeneng sira. Ing sunangkat minangka dadi pangeran pati ing praja Pancawati Dendha, Yayi. Kulup. Wonten timbalan dawa. Apa jeneng sira? Wasyaga kalamun samangsa-mangsa ing sunangkat jejer minangka dadi pangeran pating praja Pancawati Dasa Wikrama. Waduh. Seluwul Patyagung Samudra Pangaksami Rama. Mboten ateges kang putra badhe badal. Menapa ingkang dados dawuh paduka? Nanging kang putra pun Dasa Wikrama menika dereng rumaos rampung. Anggenipun nyecep ngelmu akal utawi alus. Mboten trep dereng trep menawi to Dasa Wikrama kasenggaken madeg jejering pangeran pati Rama. Putrane ingsun nggih Dasa Wikrama. Nuhun inggih. Pamawasing pun Rama ki babar pisan ora sisip. Rino pantaraning dalu. Sira tansah nggulawentah mersudi olah kridaning kaprigelan aji jaya kawijayan tata raharajaning praja mula kang iku trep miturut pamawasipun Rama ya jeneng sira kang bakal dadi pangeran pating praja Pancawati kula. Waduh. Nggih. Napa ingkang dados dawuh paduka sedaya menika ndadosaken bombong raos manah kula minangka putra paduka. Nggih. Menawi to paduka menika sampun badhe ngedhek senopati menapa dene Nalendra Anem kagem putra paduka menika. Keng putra mboten badhe suwala namung sendika mangestaken dawuh. Bagus kulup yen kaya mangkono. Enten ana wancing ing parayogya bakal sumi sudha minangka pangeran pati kulup. Mawur mangamur wur-wuran tengaraning ajurit gong maguru gong sot tetekat ya putulot war pandriting kurang gesti perkata engkang tuju lelayu sepe.
kontap kontamaning katong dibyo kertarteng budaya. Purwakaning kondo ing nagari Pancawati dendo pepaan deram blabar kaya ndoyong yen pancak sudining pananggilan Narpati Sugriwa mandhegani Pramadya Balawanara ingkang sumunar cahyaning mancorong tedane satring diri kastuku Raden Semana Widagda hangentosi rahipun ingkang Rakanata sinuwun Prabu Rama Regawa Dibyo kertarteng budaya pun kakang Yayi Yayi Lesmana Widagda kula nuwun timbalaning kengan dawuh Koko Prabu ing sajroning pasewakan agung dina iki apa para sentana para punggawa nayakaning praja wis samapta nampa dawuh ingsun Yayi Lesmana. Inggih Koko Prabu. Anggen kula tinepeksa para nayaka praja Pancawati lan para wadya Balawanara. Sadaya sami jangkep sebo wonten ing ngarsa paduka. Namung nenggo dawuh paduka Koko Prabu. Lamun to mangkono sumenewa sawatara. Nun inggih kan Sun Purba Narpati Sugriwa Yayi. Mangkoto Narpati Sugriwa. Klonten dawuh pangandika Pukulun Harama Wijaya. Ing sajroning pasewakan agung dina iki ana bab wigati kang bakal ingsun andharake marang jeneng kita. Mula kang saka kuwi Sugriwa apa kabeh wis padha samapta nampa dawuh ingsun. Awit pangestu paduka duh Pukulun Harama Wijaya sedaya para remanda miwah wadya bala ing Pancawati sampun siaga ing diri sawega ing gati kantun nenggo dawuh paduka kula nelon Narpati Sugriwa ndak kira jeneng sira ora kekilapan kelawan putraning Sun Sidasa Wilukrama
wiwit bocah nalika semono tak gula wentah bebarengan kalawan ibu meni Yayir Kyan Sinta samengko wis tumekeng dewasa lan miturut pamawas ingsun Prabu Rama Wijaya wis wancine kudu lereh keprabon kang saka kuwi kang pantes minangka sulih sarira gumantinata ora ana liya kejaba amung dosa Wilukrama Sugriwa kepareng monjo atur pukulun menawi lepat nyuwun gunging samudra pangaksami gage matur ingkang trewaca mboten ami kula menika mambengi kersa paduka nanging gawang-gawang wonten ing padoning netra saemut kula paduka mentas kemawon saged nyirnakaken memalaning bumi saged nyirnakaken mengsah ingkang tansah tindak angkara murka inggih menika Rahwana Raja inggih pun dasa muka memalaning jagat sampun sirna pramila paduka kedahipun lenggah dampar lajeng ngulwentah para kawula nanging sinuwun paduka lajeng badhe lengser kamangka kula pribadi tasih kepingin suyuta lan nyuwun kekucah sira aras sabrang campuh paduka mboten purun kula suwitani yo ngalengpa aji Sugriwa panguripeng kapibala suwane daya anggota keparanga ingkang sowan sinuwun lamun ana patieng palukon ungkulana maos ati oh rapit pasang kalimang tabik tinebih ing siku denda cinarkena ing tirta aksama keparenga jenggoda maraksiba wonten ngersa paduka nun sewu manawi boten katimbalan labet wonten isining manah kula ingkang badhe kula aturaken wonten ngersa paduka sinuwun tanpa tinimbalan jeneng sira kemuani miyak kang para sebo sumengko pangawak bojro praptamu ning ngarsane ingsun mengko wigati apa jaya anggoda duh sinuwun mugi diagung pangaksama dupi paduka paring dawuh badhe misuda dosa Wilukrama minangka nalendra ing Pancawati adadosaken kagiyat rasing marah kula kadya sinamber gelap sayuta sinuwun duh kula kinten sanget andupara dawuh paduka kala wau jernyatanipun dosa Wilukrama menika turasing mungsuh turune dosa muka dados kula aturi mut sinuwun paduka nata dalah Gusti Ayu Rekyan Sinta kula ibaratakan kados dene ngingah anak singa nadyanto alit dipun leliting dipun lelo-lelo manawing panggenipun sampun ageng engkang momong boten mulat kula kinten saged mongso engkang anggopani pamilo krodo muntabir kina tabu kaya yasinipi kumedut madoneng hati krot-krot kanang wojo pong branang wadananira yen sinabet merang sgedeng mijil danane Jaya Anggoda wonten timbalan ingkang kadhawuh pukulun babar pisan ingsun datan nyana datan nglegiwa kalamun jebul katone kowe kuwi minangka nayakaning praja ingkang genep ing Resubasita
ananging parandene babar pisan ora sumurup yen ana tembungan Purba lan Wasesa kuwi dumunung ning arsaning nata ning pagineya kowe lanyo-lanyo kemuane anyampuri perkara nalindring Pancawatri Prabu Rama Wijaya kula kang saka kuwi ora ngomongake jaya anggota sapa wae kang ora sarujuk marang panguasaning sun ora trep marang panudinging sun dosa wilukrama dadi pangeran pating praja Pancawati denda kira tak lirani sumingkir sawi papan iki waduh keparang sun pamit sipun. Sugriwa. Nggih, kula wonten dawuh pangandika Pukulun Rama Wijaya. Jebul kaladuk pakartine jaya anggota sipulunanmu. Mula kang saka kuwi. Kabeh panggulawentah tak borongake marang kowe. Nggih, ngestaken dawuh. Nanging sampun kami dukan kalian pulunan kula pun jaya anggota kula ingkang badhe ngemutaken. Yai Lesmono. Wonten dawuh Bapak Prabu. Wis rampung jumeneng ingsun mara gagayuh derekno salaku jantraku kundur. Nyang lunging dadung malengkung lir kawreksan. Pindha kiswa lukar kang panjreng puspita. Loman lan para wadyarewanda kabeh wae nuwun kula tinimbalan ing timbalan kang dawuh sira kabeh wis midhanget apa kang dadi dawuhe Pukulun Rama Wijaya mara gage tungkanen jaya anggada yen iso dindakake saranane ngaris nanging yen ora bisa rangketen ngono nggih. Senika mas akan tahu. Udah lo dinoki, sing hati-hati kue kabeh. Nyatlang ning